nalika semanten ron-ronan jatana ing ngubah samirana tatar mampah sangka gang perbawaning Sang Nata Prabu Baladewa ing kagiat nampi pangandikanipun Kang Rayi Ndoroko. Nalika semanten Kyati nampi lair terusing batos mewah sajuga sarujuk alang mrepa ingkang dendhawaken dening Kang Rayi Sang Prabu Sri Bathara Kresna. Nalika semanten dadosaken kanyekang minangka warju kanujareng waku aganten warju jareng wakeca nginama durung abangi durung manjing dasaring pertala kasaru gegaring jaba piyak ngarsa tangkeping punika masih panbono amung apa to kang dadi darunane lombo ora ana wacana putri gajeng ing medhun saka wandilan kejawi amung sawaning nalindra saking tlatah sabrang galea kaya barongan tinanggap akar kaget kang samya mula.
sinong mati jagat kinari maklum mbak ombak ing samudra Balelmot amra anggang awito dencengan niwangatku mugi ngayomi marang Raja Negari Ndrawati sapisinipun nun mangke Koko Prabu Baladewa Yayi Kresna kepiye siadi nimbali marang Kakang nyuwun pangapunten dereng wetawis dangu sarta dereng ngantos paripurna inggih kula pirembagan kaliyan paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa malah sak mangke negari Ndrawati nampi rawuhipun menawi kula titih saking busananipun ingkang sarwi Pradamas menika Nalindra saking tlatah Sabrang Koko Prabu Waladhan Tapi Kresna gawe pengirang-irang ngatasi ratu awake ming siji kok suwenge 5 kupinge ming 2 suwenge ngisor dhuwur kiwa tengen nggon kabeh kanggo bilih menika piantun serep Kresna wonten timbalana sawaning ratu iki kanthi becik aja ngasih gawe gelaning ati nggih sebab apa tak kira iki dudu ratu damen-damen mergo yen ngasih iki mengko ratu srawunge apik marang Sari Sadya putripun Kakang mesti bakal nuwuhake kabecikan lan katentreman tumrapun Kakang lan Siadi sak kadang kaliyan Ndrawati Putri Mandura. Mekaten yo. Koko Prabu kula aturi lenggah ingkang sekeca kaya wis ora kurang kepenak. Nuwun mangke pisanan. Sampun nginten kula temambi pisarak sepisan menika kula wanuh. Paduka menika Nalindra saking pundi sinten jejulukipun pisanak. Yo jagat Dewa Bathara jagat pangestu ngoro. Yo bandaku yo donyaku yo amal-amalku dhewe. Isiwun sewu padyaga mangan sami atur kula ngadhep wonten ngarsa Paduka Gusti kula njeng sinuwun. Prabu Duryudana sajak nonton wayang ning limbukan barimbukan mulih wis sanes Prabu Duryudana lha sinten Prabu Ipung kula pun Prabu Sri Bathara Kresna lha niku Prabu Kresna paduka mriku kula wau ngendika bilih kula Prabu Duryudana salah sing bener Prabu Kresna wah ngayale ora jamak-jamak ngayal ora sugih titik kula menika sampun saged dados kontraktor wonten negari kula menika dados mayang niku nggih sampingan nggih Edan umuk tenan iki sugih tenan iki Kresna iki sugih tenan srawung ana becik nggih kok Prabu yo ben pun kakang ketularan sugih nggih nuwun sewu sinuwun Prabu Kresna nggih sadèrèngipun pitepangan langkung-langkung kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk inggih kula tampi dawuh sami-sami salajengipun wohe ngajeng
Paduka paring dawuh, kula sinten jejuluk kula saking negari pundi? Menawi kula Nalendra pundi? Menawi Paduka sudi mestani dhateng jasad kula wonten mrene kula Nalendra ing negari Pulo Gedhah Kencana. Wonten jejuluk kula pun Prabu Setigrat. Prabu Setigrat Nalendra Pulo Gedhah Kencana. Nggih. Nuwun sewu nembe saweg sepisan menika midhanget jejuluk Setigrat menika menapa wonten jlentrahipun? Wonten. Lajeng menapa jlentrahipun? Setigrat menika dumadi saking 3 tembung. Sepisan seti menika teges setiti. Ger menika pager. Lajeng kuasan at utawi ate menika akhire tuntas. Mengenipun jlentrekaken setiti anggenipun melumpat pager akhire tuntas le maling marang pegawean kula menika maling. Lah mila saking mriku kula dipun paringi jejuluk Hendrik. Kok saged Hendrik nika lho. Setiti anggenipun melumpat pager akhiripun tuntas anggenipun maling. Kok saged Hendrik sanes Setigrat. Hendrik menika ingkang mulas kula menika Hendrik. Ana ngomong ora tak bayar. Inggih sinuwun Prabu Setigrat. Nggih. Nuwun sewu salajengipun sadèrèngipun kula matur Nalendra Tukmis ingkang lenggah teng mburi kula niku sinten? Nuwun sewu menika kadang kula werda Nalendra Mandura sinuwun Prabu Baladewa. Panjenengan napa nggih? Inggih menika kadang kula Nalendra Mandura Prabu Baladewa. Wah dalah. Nggih niki Nalendra sing kondang galak. Inggih. Kondang galak niku mboten ateges galak ing merantasi karya. Ning sadèrèngé pilihan dados ratu, dheweke niki galak. Janji arep bangun iki, janji arep bangun kuwi nyatane basa dadi ratu lali kabeh sing diucapake niki Prabu Baladewa. Oke kowe, apa jenengan kok ora? Wah, apa to? Guyon sinuwun guyon maton. Padake bagya guyon maton. Nggih. Kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk sinuwun Prabu Baladewa. Tak tampa pangestumu Campanala. Setigrat. Sampun sanget anggen kula pundi? Nuwun sewu sinuwun Prabu Setigrat. Nggih wonten tibalan. Sampun ngantos kanggep kula lancang jernata kula Nalendra Indrawati. Maringipun kula matur ngados mekaten menika estining tekad kula badhe nyuwun dawuh Paduka. Manggenipun rawuh wonten Praja Negari Dwaraka menika wonten wigatos menapa lan darunanipun menapa ingkang dadosaken sabab Paduka sinuwun Prabu Setigrat rawuh wonten Praja Negari Indrawati. Lah menawi menika nuwun pangapunten. Kula mboten saged matur. Awit sowan kula wonten mriki menika namung badhe ngaturaken wujuding nawala. Wigatos kula menika kula aturaken wonten saklebeting nawala. Awit menawa saru dinulu menawi dipun midhangetaken dening piyai kathah. Saru dinulu menawi dipun mangertosi dening sakathahing para lenggah. Pramila kula badhe atur nawala kula pisungsungaken wonten ngarsa Paduka Kanjeng Sinuwun Prabu Sri Bathara Kesringgrawati. Kula aturi anyurasa nawala menika sinuwun. Menawi mekaten monggo kula aturi maringaken punang nawala dhateng ing abdipun Ndrawati. Sinuwun Prabu Setigrat. Majeng Siti Gong Siti Tanaya. Meja tukane Sang Narpati. Nalika semanten tinampi punang nawala saking Sang Prabu Setigrat.
dening Nata Ndrawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna nalika semanten nawala Sinuwasa sawiji baka sawiji ngantos telas tulising nawala nalika semanten kadat kadra kasangtya sira Nata Ndrawati nyumurupi surasaning nawala ingkang sajak damel bingung raos sing manah nalika semanten jo kadat kadrokasan kadat risang kapirango ngre nanggol kinempet empet dosa retnaning bakono Kresna kula wonten dawuh Koko Prabu Baladewa ora kesik tak sepadake mbasan Siadi nampa nawala saka Prabu Setigrat tak sawang Siadi lah kok dadi beranang pasuryane ning ngopo surasane nawala piye jenengan aku tak krungu iki Koko Prabu kula badhe matur kula mboten duka nanging kula namung kagiat kemawon teka wonten alindra ingkang mantun tetek lair lan batosipun piye surasane nawala piye kepareng matur nanging maduka sampun ngantos duka ora yen to kuwi becik aku arep nesu nanging yen to kuwi ngembet marang karajane Praja Negara Ndrawati gedene Mandura gedene kawulamu pun kakang bakal pasang pager betis Jrenreno isurasaning nawala kula trimi danetaken Koko Prabu surasaning nawala piyambakipun inggih Prabu Setigrat menika dipun utus dening Ratu Gustinipun ingkang jejulukipun Prabu Godayatma saperlu ambayongi dhateng kadang kula inggih kadang paduka pun Yayi Lara Ireng inggih pun Bratajaya inggih pun Sembadra arsa dipun dhawuh kaliyan pun Prabu Godayatma inggih Ratu Gustinipun Prabu Setigrat menika wanti-wanti sanggiripun Prabu Godayatma ngancam dhateng kawontenan Praja Negari Ndrawati menawi ngantos Bratajaya boten dipun masrahaken binayong dening Prabu Setigrat dinauk kaliyan pun Prabu Godayatma wanti-wantinipun Negari Ndrawati badhe pun damel bumi angus iblis lanat Rohon menungsa kena kemana wah Sri Baladewa Sasatyuta kacipungan pedas gaman kabedil mimis wongko ajur karna nira mangsa yo mlajara mutra-mutra yo mlajara mutra-mutra Setigrat nuwun sewu mboten mangling sinuwun Prabu Baladewa ingkang majeng sajak badhe paring dawuh saha wangsulan nawala ingkang kula aturaken iya aku tak takon karo kowe iki kados pundi maju kula badhe midhangetaken aku tak takon karo kowe kados pundi nggonmu ngaturake nawala nggonmu masrahke nawala ngresani Yayi Prabu Kresna iki mau nawala nalika kowe mlaku ning dalan kok suwek duluane ora nuwun sewu dipun suwek duluanipun mriku wah ratu goblok kowe iki ora mudeng sasmita tegese disuwek duluane kuwi tok buka isining nawala terus mbok waca ngene ora oh mboten bagus teges kowe lahir batin kowe tanggung jawab karo ratumu sing jeneng Prabu Godayatma lho kula menika
Nalindra telukan ingkang setya bekti marang ratu Gusti kula. Bener. Iya. Nanging kowe ora sandadak api-api ora weruh. Kowe ora sandadak api-api ora ngerti. Anane aku mene wangsulan aku bengok-bengok kaya ngene iki mergo aku nesu karo dapurmu. Luput kula napa? Dosa kula napa? Luputmu kowe drohon. Lho. Sebabipun menapa kula kok drohon? Kowe ngerti ora? Kados pundi? Isine ngawala kadangku Bratajaya arep diboyong karo kowe. Kowe diutus kon boyong Sembadra. Ih. Kowe diutus kon boyong Sembadra ning negarane ratu Gustimu, Gune Prabu Godayatma. Kowe arep dirabi. Yen iki mengko ngasi Bratajaya ora diwenehke karo dapurmu. Negara Ndrawati arep dibumi angus karo Prabu Godayatma. Bener apa ora? Saja nak ngrene nak duka yayasinipi. Jojo bang mawinga-winga yen sinabet marang sagedheng. Lancip panggrahi tamu Prabu Baladewa. Yo, tak ajangi jembal. Saiki tak buka lorengku, tak buka gedangku. Anane aku sowan mrene iki aku ora arep gawe becik. Anane aku sowan mrene iki ora arep gawe perkara apik. Ning pancen wis tak niati. Negara Ndrawati dadi ajane pasulayan. Mbok kira aku muni nek aku ora ngerti surasane Nawala, mbok kira kuwi aturku tenanan. Ora. Itu tenan. Mbok kira dagik-dagik aturku iki mau tenan. Gak. Gak babar pisan ora. Pancen wis ajangi jembaranane aku tekan kene arep gawe kisruh. Mergo aku arep nyoba sing jenenge Prabu Kresna ku jare titih Sanjang Bathara Wisnu jare titih senjata cakra jare titih pusaka apa. Kepasan ning sampeyan. Sampeyan ki jare ratu sing kondang galake, sampeyan ki ratu sing kondang wengisik. Duwe pusaka jenenge Nenggala Cangkeman. Belakang apa cara lakonan perkara. Hei, sampeyan paiten balas. Drohon. Sayori gemak laut nungsa ora kakan. Hei. Piye iki piye? Sinayang belum mangrok ning cakra kumiter micel saking asta mintonaken dewe kramanira kok ora piye wajan muntap atiku walah edan piye iki Kresna piye perkara kaya ngene iki kepiye? Nuwun sewu.
Tiang Jawi menika kedah ngugemi tembung aja gumunan, aja kagetan, sarta aja aleman menika kedah dipungugemi. Ya. Aleman boleh diwono. Asem iki. Wah, edan-edan Kresna di ngapura ya Yayi inggih. Paduka menika menawi menggalih utawi menawi ndadaki perkawis kok kanthi rasa pangrasa ingkang kados mekaten menika kula wau tundhanipun malah mboten becik paduka piyambak ingkang kewirangan. Kok wirangan? Walah edan. Nek aja tok ambengi, ratu kaya tak tigas jagane ratu drone. Nuwun sewu. Nuwun sewu. Paduka menika rawuh wonten pundi? Nek negaramu, negari pundi? Ndorowati. Sopo nyampar gelas? Ora nyawangi. Wani ora Baladéwa. Rumangsane apa? Nuwun sewu. Dugi pundi wae? Mbah. Ngomong-ngomong dhewe lali-lali dhewe. Paduka menika rawuh wonten Praja Negari Ndorowati. Menika wonten negaranipun ingkang rayi. Sami kemawon paduka menika mara dayoh mara tamu. Banjur lah kula suwun gandeng negari Ndorowati menika ugi nggadahi pernatan hukum wonten senopati, wonten patih, utaminipun wonten Nalendra inggih kula. Menawi kula dereng dawuh kaliyan nayaka kula, kaliyan patih kula, kaliyan senopati kula, senajan ta wonten perkawis negari Ndorowati ketekan dahulu mayuta-yuta cacahipun nggih menawi kula dereng dawuh sampun ngantos wonten ingkang ngumremyaken asta njemakaken suku. Nek kaya ngene iki sampun. Lah mbok inggih. Wah, ora iso. Inggih kula saged menawi paduka mboten saged kula saged ingkang bakulipun kula saged. Ngono to Kakang Dawa? Iya. Kula kaliyan paduka menika plek. Plek iki apa? Caket. Cerak. Sangka cerak ya iki plek. Kowe setya bekti marang aku. Sesuk tak unggahke bayarmu matur nuwun. Ya mong aku njaluk ya Kakang, ngatos pundi. Nek pasewakan ki ambek ya le mbucal angin ku disuduh. Katon ambune brengan. Nggih, sing wis tak kendal. Enjen kula subale nggih. Semen. Kok Prabu piye? Sampun. Kula suwun maduka kaliyan kula menika menggalih babagan kanugrahan kemawon. Menawi perkawis ratu menika kula wau cekap kadang kula sencaki kemawon ingkang sampun merantasi. Ya wis nek ngono nek wis to pasrahke Senopati, sencaki wis to pasrahe tanggung jawab, aku mundur, aku manut. Mung kari mikir kepiye nggone bakal nganti Sembadra ya Bratajaya sowan ning Astana Gadamadana. Menika ingkang langkung wigati. Setyaki mboten dawuh. Tak jaluk ratu kae mau mundur. Keparenipun. Nanging tak jaluk aja ngaji ana tetes sing rudira. Oncating nyawa ya Setyaki wis tak dawuh benjang menapa kabidalaken. Marata Dyaki tak paringi purba wasisa dina sakmengko budhal nyuwun pamit madhal wasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kakang Dawa semono uga. Bubarna kang padha sebo ingsun kundur medhaton nana ngestaken dawuh sinuwun Koko Prabu monggo kula kanthi kembul bujana Andrawina wonten sabeting kedhaton negari ing Dwaraka. Ayo tak kanthi Kresna. Yeah.